bakal nindaki marang permintaane para Pandhawa. Lah kok malah dibotte oleh si adikne dikongkon dadi panyarsane wong sesaji. Ora wis dijawake apa terus? Ayo gawane no angenteni. Sapa? Sek. Lilir sek. Sri Wahyuni. Sri kuwi pari rezeki, wahyu ki kewahyuan. Uripe tansah kewahyan ora kekurangan sandang pangan lawan papan. Waduh. Ayo, angenteni sik. Oke. Gedimen ta suaramu? Nglokor nempian. Ya. Sak nyandake nggih, Mas. Oh, iya. Iya. Yuk. Aku ngenteni to kamu. Kaya ngentenimu. Juning wayu. Semim jroning kalbu. Daku semua papu jaku. Alon-alon wae ora apa-apa. Santai. Nek guyu tapi ora serak ya. Enggak aman Nek kalau lembang. bicara, kalau nyanyi enggak tekan. Ora apa-apa. Aja banter. Oper-operan mawon kali Mas Heru nggih. Oke no. Ya. Ya. Tak jaluk jo citra janji doh ni masih wong meraati lamun sira dadi ati rina wengi aku tansah anganteni. Kowe nek pacaran Joko kebanteran lho, Sek. Pengaruh ning swara. Ora. Aja ngrungokne gurem cecer ya, Sek. Iso ngesleng itu. Ngeslot. Ya. Kledang kae teka pranyata janjine datan citra gelang alit welut bisa saumpama aja lali kalih
sing kepenak. Katur para penonton ingkang taksih lenggah wonten ing Desa Kemloko Legi. Aja kemaki tor, biasa wae. Kepret pisan wae. Kaya ngentenimu dune wahyu janjimu tansah sumimpen jroning kalbu duh kusuma papujanku meraati lamun sira dadi ati rina wengi aku tansah anganteni lumrah sinden suarane entek iki lumrah ya ta. Heeh. Jare emang di lokne Mas Herman ngeslong. Aku ora tau ya. Mesti ngunangi Mas Heru suarane entek niku ora tau aku ya. Yo mergo ora iso ngeslong mung lho. Nah aku selalu fit to. Wah iya. Eser ra ngombe kok kuwi. Ya. Status ning karaoke ngono. Karo emotikone banyu crot. Ya, entekno. Kledang kae teko pranyata janjine datan citra balot bisa saumpama aja lali kaleku tembang menika nggih kula kunjukaken dumateng penonton ingkang tasih memantau lumantar YouTube mugi dadosa saged jampining sayah ngono terus. Heeh. Luar biasa. Besok isih ning Nganjuk neh, masih Nganjuk dan sekitarnya. Besok kari glinding tok besok. Mbok cedhak omah banget kok werung ngotok Bulak Mojo. Kanca-kanca njaluk bare rada bengi aja isu-isu. Mergo ya sekolah malam Senin besok iki. Biasane 3:30. Sesuk bare jam piro? Ya jam 6 lah. Jam 12. Jam 12 kok Covid kae lho.
Yo Mas Mio, tasih nenggani wonten season gara-gara ya diunggahke sik. Heeh. Serampat. Yuk. Durung diresiki lho. Aja nganti diresiki ben ngene malah mening, Guys. Oh iya. Wah jan yah menten kok serampat to Kang Petruk. Ora apa-apa. Oh nggih. Karben gugah anu kok sing do. Piye masih semangat Mas Mio? Oh, tetep semangat. Oke, sampun selalu. Sampun dahar. Wong alhamdulillah. Kula bungkus mengki. Waduh. Wo sayang istri sayang anak. Oh, ngaten nggih. Nggih. Padine ning omah ora ngecopne mejijer. Biasane sampean kene iki nek melu wayangan ngaten iki nek nggih kalih garwane ta biasane ngaten kok. Nggih. Niki tak damel anu tasih ngendut, Mas. Lho, apa kuwi? Niki lho. Ngendut. Oh, ngandut. Nggih ya lah niku lho. Nggih. Nggih, bobot. Putra kepinten? Alhamdulillah putra ketiga. Nggih, anakku bagus. Berarti sing siji, 1 dan 2 cowok. Cowok semua. Insya Allah niki di SPG juga cowok lagi. USG. Kok SPG. Saya ora tau bener to aku. Ya, ambek rupane kaya ngene bojoku ayu, anakku bagus. Oh, tak kira batang. Boten. Tanggaku lho bagus. Lho. Sik balenono, gak penak. Lho maksude mestine kesawaban anu wahyune barokahe. Tangga kok nyawapi anake lho. Nyawapi dongane. Iya. Aku duwe bojo ayu ki repot. Nek tak dekek omah ki engko disuluh tangga. Jak tanggapan nggih kerayaan yoga, makane tak ke omah tak kancing. Mbah Kongi sing gambang seweneng nyawang raiku bletot kabeh ki seweneng. Jarine kok nyambi. Anu Mas, sampean mau serampat to? Nggih. Tak golekne musuh serampat. Sinten? Tor Mungkal Tor. Nyambut gawe. Victor made in asli Magetan. Weh kok wis tau petuk to? Lah, jenengan dangu to? Oh, munggah Tor. Iya. Kita serampat ya, serampatnya. Yuk. Sik. Tak kendangi. Weh, lagi iki. Ya CTCI lho iki pian iki. Oh tenan apa ora gamane? Wow. Iki anake Mas Mio iki. Senengane Mas Heru. Au. Oke. Alah. Saya nandai bangun dasar ayu ora mokal atiku dadi goding
Biyen kelar lho tar aku tar. Saiki kok mundak lemu ya. Wis tau kenal to, Mas? Lho pun tepang dangu. Niki juk jaman dereng netes pun pepang kula. Berarti deket ya, Magetan to? Nggih to ya. Jenengan medine mau Magetan. Medion. Medion. Nek sapa Jenengan nek saged nerokne Victor Jegek, Mas. Lho, kok iso ngono? Nyun sewu madhepe mriko. Kula. Nggih, nyun sewu lho niki. Nggih. Jenengan madhepe mriko sikile lurus. Kira lurus. Nah, Heeh. lenggah sikile lurus langsung ngadeg. 1 2 3. Nah, ayo kowe. Sapa ora? Iso apa ora? Baleni nek. Lah ora iso. Ngadeg, ndodok. Victor, Sikile lenggah. lurus. Lurus, langsung berdiri. Iya, ayo sampean. Sapa ora? Sopo ora? Ya panggang ini sik. Lah Lah mong Victor apa ora gojelan tangan iki? lu sawangen. 1 2 3. Lho. Nah, apik to kaya boneka. Ayo sampean. Delutun. Alah. Panggang gojelan ya. Wah, berarti kalah aku karo Oh Victor. kalah. Nek aku ya iso. Apa iso? Oh jelas. Heeh. Lah ning isor. Sekisar aja. Mbok akali ya. Lah kula niku duduk sama rendah berdiri sama tinggi. Nah, Sip. luar biasa. Nyun sewu lho. Iya, Nek Ndang. babakan dalang jenengan kan Tok nabahanmu. ahli. Ya. Nyun sewu nek Nggih. SDM Nggih. sumber daya manusia Ya. niku jenengan dereng kaluan menang kali Mas Victor. Aja ngenyek lho, Victor iki adik tingkatku. Lah. Dadi mau gimana pun tetep unggul aku. Ales mboten. Nyun sewu, Mas Victor, gunung di atasnya Sarangan namanya apa? Gunung Lawu, Mas. Saiki jenengan. Piro bobote Gunung Lawu? Buasa. Iso ora? Yo ora tau ukur aku. Ah, goblok kowe iso. Loh, kecil. Pinter lho ngenten iki lho. Lho, apa iso? Sapi iki sikile piro? Papat. Jenenge sapi iki ke sapa? Ah. Terus mosok wong kenalan karo sapi lho. Iso apa ora? Gak iso. Goblok kowe iso. Iso. Pinter lho ngene iki lho. Lho, lu jawabe gur iso tok no. Lah nyatane iso. Seumpama ada rambutan. 1 kilo harganya 5.000. Kalau 2 kilo berapa? 10. 10.000. Heh. 1 kilo harganya 5.000 rambutan Mas Dalang. Nggih. Berapa harga rambutan 1 pohon? Nah. Ayo. Iso apa ora? Lah satu pohon ini pirang buah? Ayo. Iso apa ora? Ora iso. Goblok kowe iso. Iso. Pinter lho. Aku medun aku. Lho. Ora leh nesu. to ya. Sabar. Lah kok nggur iso ngono tok lho. Tani iso. Pentelak pitakone. Sing luwih angel ya, Jal. Engko aku yo ngekeki ujian. Yo. Sing luwih angel ndang bedhekno neh apa? Jenengan kan kula sawang dalam akhir-akhir ini aku ya ngono. Oh iya. Dalam akhir-akhir ini kan rodok dekat dengan Oh iya. terus dadi wong lanang niku kudune kan gemati kalih wong wedok. Nggih. Betul. Nek gemati karo wong wedok sering ngewangi wong wedok anggone teng pawon. Ya. Ngerti abrakan pawon, Mas? Ngerti? Nggih. Sing mburi dhewe nganggo M napa? 10 mawon. Baskom. Baskom agek siji. Ayo. Baskom. Alah, baskom agek kemen siji. to. Alah. Mangkok. Mangkok. Tibane mangkok. Aku jelas iso. Baskom. Iya. Amung siji tok nek aku lha mbok 10 sak drijine sikil ngene. Apa? Baskom. Wah, kuwi tok paling. Magicom. Oh iya Magicom. Loro. Terus Wajan. wajan enake. Wajan aluminium. Sotel aluminium, subluk aluminium, kenceng aluminium. Raimu aluminium. Aku nesu. Ora oleh nesuin Allah masobirin. Iki nggo pancingan sik. Wah, lha iki seneng iki. Iki dhuwit berapa? 5.000. 5.000. Wah, lah kok wis ombo, Mas? Kok apane? Kok ombo pito, Mas? Kertase lho ombo. Iso njumuk dhuwit 5.000 ning isor iki blangkon tanpa nyinggol blangkone tak kei 1 juta wae. Ayo, sampai di sana, Mas. Wah, lah kok njumuk dhuwit 5.000 ning kene ya tanpa nyinggol blangkone. Tanpa nyinggol blangkon. Oh yo ngono. Ayo. Kowe tanganmu sing cilik. Ora iso muter kowe. Alah, kowe kok malah mlebu jero blangkon, Malah dadi kura lho dadi. Ora iso to? jenengan napa saged? Iso. Carane nganggo kebatinan, Mas. Lho. Oh iya lho. Wah, Wis tak cekel. Bukaan.
Mosok to? Nyekel duit 5.000 tanpa Isi. nyenggol blangkon. Alah, entut. Iso tanpa nyenggol blangkon. Nek nggur dhuwit nyuwun sewu tenah Pak Dalang langkung sugih. Nah, ning nek umpama babakan dono weweh kula mboten eman. Apa kuwi? Nggih. Kula gadah pertanyaan. Jawaban kudu kodhok. Wi. Sesek. Lho. Duit pironan kuwi? Iki asli to, Mas. Ngeten-ngeten iki nggen kula maine mboten ngitung, Mas. Bajiret aku 5.000 kono ngeketan iki. Kalami. Nek ngeten-ngeten iki nyuwun sewu lho, Mas. Kalami bawa wisan. Nyuwun sewu lho nek ngeten-ngeten Iya, iki iya. nggen kula niku mboten nate ngitung. Oke. Maine kilo, Mas. Oke, siap. Wah, kilon. Duwike kilon. Kayak rosok apa? Dang. Anakku sing cilik kelas TK ki TK-ke ngapa? sedina budal sekolah 2 yuta, Mas. 2 yuta. Kudu entek rantek jewer kupinge, Mas. Joh. Kere ben penting sombong to ndak? Kere sombong. Cah sekolah anakmu mbok samani piro? 2 yuta, Mas. SD kuwi. MI anu TK sing MI beda neh. Piro? 4 yuta. Boh. Nek rantek Jewer ndase, sok kupinge. Bocah kene yo. wong mampu. Kere yo ben penting sombong. Sombong. Lah kowe mung dhuwit 50.000 piye, Mang? Ulang nggih. Kula gadah pertanyaan jawaban kudu kodhok. Iya. Jawaban sak liyane kodhok dhuwit balik. Oke. Deal. Yen Yen kalah 200.000 gorene. Oh. ya. Otok-otok kunine. Kodhok. Ah. Suara. Ya kodhok no. Ah. Wah, malah penak ngene teman. Nggih. Kandhani kok. Nek udan-udane ana swara, Kodhok no. ada. 150. Dhuwit karo kodhok milih. Kodhok. Ah, ngene. Centong. Es. Jare entuk kodhok entuk 50. Lah iya to. Otok-otok. Jadi pertanyaan, jawaban kudu kodhok. Ya. Jawaban sak liyane kodhok dhuwit balik. Balik. Yen kalah 200.000 gorene. Heeh, otok-otok kunine. Kodhok. Suara. Kodhok. Teo-teo blung suara. Kodhok. Dhuwit karo kodhok milih. Kodhok. Ha iya Ah, gorene ngene. dhuwite 200 gorene, Mas. Ayo bener to, Mas. Apa? Lho kalah kok 200 gorene no. Anu Mas dhuwit kurang. Kok Mas? Ning dhuwur panggung ra nggo dhuwit. Nggih. Anu enten bapake, Nggih. bose teng pake. Ya. Niki tetembangan lelagon nggih. Oke, niki dijik ditegan. Selamat. Winginane dhuwit materi ngene iki mung dagelan bablas ya. Heeh. Iya, aman ya, Mas. Nggih. Nggih, pripun? Manut jenengan berkahipun bawa napa-napa terus mengke kersane. Manut kula. Pripun? Padha manut kabeh. Pripun? Sing bawa gantian. gentenan. Barang bawane Mardika wae. Oke. Wong loro didu suarane. Lho. Oke, syukur ora untune. Wegah. Ora sudi. Untuk kemajon. Untu ora ngerti spesiale wong untu monyong kok. Lah kok iso? Pomo mencium ngene irung-irung keneke lambis mak. Wah. Alah genep sesasi yo krowok cangkeme. Yo. Apa? Apa wis? Pelok. Manut. Ah, pelok. Iki Sak isone. gawe-gawe wong tuwek. Mboten napa-napa. Ngerti tuwek kok randang pangan codot. Pelem piye? Oh, pelem ya kayak. Pangan codot. Yo. Pamintaku Ape. Elok jan. Elok. Nimasido hasih. Tok. Arasa. Ngetes kendang. Ngetes kendang. Wah, landandani kendang kok ning kene to, Mas. Mbok digawa ngisor ngono. Mbok kira palaran to? Nggih. Ben apik kok. Ayo Mas Victor. Oh, atuh. Atuh. Bocah iki bokonge ning ndi, Cak? Yo nang kene. Kegedhen klambi ra ketok. Ya. Atut runtut tansah reruntungan. Weh, diarek. Kok jago? Suaramu apik men lho. Lho ya ora sombong to, Mas. Iki asli suaramu metune kondi lho. Kok kene? Ya kok kene to kok ya umume lho. Iya. Ape. Mung gedene sak baterai wis suarane kok wekung banget. Baterai kok. Aku samari nek Victor ning anu lho, sawah ngono. Apa? Di pangan garangan. Dipangan. Adi kira kintel kono apa kok ya. Sok kintel. Lanjut. Go. Hing sarina
sawengine datan kinggang sarambo tene sapa lamun adot caketing ati hati-hati mundur nek wong golek kodhok Mas Heru golek kodhok yen cedhak tansah ngulat sida asetu mbok lambene iki biasa ngono lho kaya kloset modele dhewe-dhewe lho tor pindho mimilan mie ayam aduh yo mintuna hayo nimas barengan tepi wajit sida asebe praya Jaipon. nganti kaya manuk kena pulo cinta iku dikapak-kapake manut monggo dilanjut tresno iki aja nganti trucut zaman lagi susah buat apa susah itu tiada gunanya zaman lagi susah buat apa susah itu tiada gunanya ingkang kepareng jumeneng sinten Kang Gareng nika dik niken sik aduh dek aku sing kleru aja dadi atimu turung kowe wis nesu neng kali nggawa pancingan wong lali ora kelingan oh kalau wes kok genuk saking penake kok ya Macam gunuk bal bekel. dik niken Dalam. mau milih wong loro iki milih ndi Ora milih kabeh. malah sip Padha jembuke. jembur apa jembur Jembuk iki padha mine, Mas. Oh, yo ora Iya, kok iya. men. Nyatane keunggulane Mas Victor iki Mas Dalang ora iso lho. apa Oh, Lah ngadeg kuwi. ngadeg tanpa gocekan Yang piye mau piye? boleh dik lho 1 2 3. Lah, kok enak ya Ngono kaya apa jenenge waktu terbalik ngono kae lho. iya. Weh, kayak kucingnya Cina ning bakul kain lho ngene ra Dia mempunyai kelebihan dan kekurangan. betul Kelebihannya apa gak enak iso cintai dhewe lho sangat Dek niken. dalam Suasana pun sansaya enjing. Nggih. Wajan lho. Weh. Lah kok kaya coba-coba maku, coba. kayak piye Mas Wajan. Weh Mbak Niken. Dawa. Wah, anu bar tumbas kirek nggih. Lah piye lah gandenge ngono mbok yo gandenge sing roman ngono ya. Iya njajal to gandeng roman ki. Coba. Anu ditemokke. Sampean kok kene, sampean kok kono culno sik. Kodhok Iki ngorek. kok kono. Tuk kodhok ngorek Mas. Suyat mojo punang pinanganten ora ikhlas asana kuwi ralilo kita Iki kan perang. oh iya peran sip Wekdal punika wanjinipun Sriat Mojo punang pinanganten daup. Atmojo Niki wancinipun balang-balangan. Weh, aja mencelat no ki kok. oi Keprukmu rodok cilik wae. Wah. Iki. Aja. manten pengarep Ndi? bacokan Mau gepeng. Wah, oh iya.
balang gantal. Balang Bae, gantal. Mas. Kuwi panganan lho, Nduk. Ah. Ya ki panganan. Kowe iki bae. Balang-balangan sampun, balang-balangan sampun winko mbok lho gedene nggur sak Atos kuwi. sak menika Ora atos wan. iki. Sak menika wancinipun sungkeman. Ya. Sarehne manten milenial. Sing sungkem mboten manten putri ning sing sungkem manten kakung. Loh, manten milenial manut dalang ora? ya manut. Lah iya, nek aku sing sungkem perang balik asale. ki sing sungkem manten lanang modern. Modern. Ya. Sing sungkem manten kakung. Sak menika wancinipun ngideg ndok. Waduh. Cek. Lek Mas Hub gak sida Mas mantene sangklir. Ya Kurang balang-balang. Ya bener lho wing ngideg dok lho ya. Lha yo sik maksude ndok iki kan dicepake karo priase lho urung-urung wae manten lanang dideg. Babar yo sangklir. Wis karek sitok baidak ilang lho. Ki masa sih tok? Entek iki. Karek sitok didak wae. Weh ta ya. Yo. Yo. Jenengan piyambakan napa duet kalih Mas Victor? Ya monggo. Mangga, Nah. Apa sing pelok bebas lecek? Pelok. Cie Dik, cie. Apa to? Lah piye kon gak muni Dik terus muni piye? Yo nyeluk yo. Ya Yo Dik. iya ta. Lah iya bener to. Lah ya Dik. Ya. Ayo Mas. Apa? Bebas. Cek. Sing gampang ae jambu alas ora apa-apa. Jambu alas. Sing gampang ae. Wes, duet Duet. Anu iya, Niken Mas. Salindri. Kecil mungil balita kemasan saset. Loh. Sik to. Adik, kuntik Enek bogel, kemasan saset, kecil balita, anak jurik. Yo. Ora. Aku ki ngrasakne Mas Dalang Akbar ki kok yo bangeten men. Nyapa to, Mas? Wong ngerti sakmene lho lah kok dikon ngempul. Masa ngompol to? Kon ngempul barang. Wah, kuantem gong. Tapi Den duwe mata batin ning gone ndas. Lho. Ngempul. Ngompol pur renang. Yuk. Ayo diaturke. Jembalas yuk. Nggih. Ya. Jambu Alas. alas.
Ki uga aja lali anu lho Mas Meo ngaturke Nggih. panuwun karo Pak Edi. Injih putripun Bapak Edi Santoso matur gunging panuwun. Ditungakne muga-muga anggone menjabat sebagai DPRD tetap ya diberikan Amin. keamanahan, Amin. kekuatan. Amin. Menapa ingkang ginayuh mugi saged kasembatan. Sip. Amanah barokah. Amin. Di Kumala jumeneng. Yuk musik. Kumala sepote. Ya, jumeneng. Heeh. Penyanyi meneng musik meneng Al-Fatihah. Wis ngadeg kok sepot. Lah meneng bareng. Ya. Piye to panis saja kok gak seneng aku ngadekin apa? Gak apa-apa. Lah cacara disepot. Mau nyanyi Cacahe lagu sik seneng anu lho Mbak apa? Dwi. Dalam Mbak ribuan. Dwi cik seneng ngadege Victor lho. Nang Mas aku pengen lihat nah. Hah? Pengen lihat kayak Yo, mau. yo, iku sitok pengen ro kabeh. Kok tak kirimi videone tutorial. Apa Pak? Wis. Monggo kersa yo. Nggih mau wonten pamundutan nemen nggih. Oke. Oke. Nemen. Nemen. Victor. Nggih, Mbak. Iki lho gak kacek adoh. Eh. Si Iya toh. setel Wah, wis. nek karo mau ya keduren. Oh, keduren ra gedok kok malah. Iki lho. Wah, ngene ya. Iya. Apane? Anu, maksudnya iki aduh. Yo katur. Dek ada, dados. Ada. Terus yo. Apik iki.
Mas Victor, Kang Petruk, Kang Gareng, Kang Bagong. Keripik gedang, keripik telo. Nggih. Sithik edang watone rata. Wah, nggih. Tak nutuke lakon tuku tahu ning Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali ya. Siap. Nah, donga dinonga sukses. Pokoke nggih. Heeh. Mas Gareng, Dik Bagong, piye, Truk? Piye, Mas? Nutuke lakon nderekke Kang Bendara. Kaya piye babareng lakon? Ayo Le, tak derekke. Angin amit milir Arom lumprang Banjaran Sari angin amit milir Arom lumprang Banjaran Sari Tadatas maknyat sakarna dang umakar Kaduk retno bremara ngisap sarine brengengen sikumbangiku antuk sejatine madu sirnane lungkrahan lesu ibare alar ambabar laju iber-idere lumayan dengawan nicoen parana angin kabar Miyat langening kalang yuwana gelar pandamuncar Ong tinon lir kekonang surem sorote tan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasare mangsa katiga kulup tetuka matura kelawan uwakmu ing ngamarta kepriye pawartane sakwise jeneng sira kulup
marak mangarsa ning Karang Kadempel aning Kyai Semar Badranaya. Sewu kalepatan nyun tadah wadana. Sedaya dawuh pangandika para pepundhen sampun kula aturaken dhateng Siwanayantaka. Gancanging cariyos Siwanayantaka nyuwun syarat sarana ingkang kedah dipun pinangkani. Nuwun inggih punika wujudipun Sekar Pudhak Tunjung Biru. Koko Prabu kados pundi pamrayoginipun Koko Prabu? Janaka kula wonten dawuh. Siadi kang kulina ngayam wana anelasak sajroning wanawasa manjing ana ing Karang Padisan. Upadinen ingkang ingaranan Sekar Pudhak Tunjung Biru mau ya Yayi. Menawi mekaten kalilan kula nyuwun pamit Kakang Mas Punta kula nyuwun tambahing pangestu. Mangsa baranga muga lebda ing karya Dimas Gatotkaca kula wonten dawuh paman. Awat-awatana lakuning pamanmu angupadi wujuding Sekar Pudhak Tunjung Biru nuwun inggih dhateng senika. Hina semubang iwang aruna katinetrane nganggo rapuk sadaning kukila ringkan negara saketer kini donganing kung lir wuwu sing pinipanco Hong ilahing nama Sidam Sidi Sekaring Buwana Langgeng. Ulun waspadakake kaya wayah ulun Lesmana kang sowan ana kahyangan alang-alang kumidir. Sumengko pengawak bajra kang dadi lakumu ana parigawe apa? Nuwun inggih Duh Hyang padha winenang. Kula marak sowan awit wonten perkawis ingkang saklangkung wigatos. Lesmana nyuwun lumunturing sih kanugrahan saking Paduka Pukulun. Ingkang arupi Sekar Pudhak Tunjung Biru. Sekar Pudhak Tunjung Biru kinarya kula badhe hamboyong Kyai Semar Badranaya. Kula Lesmana samendang tan karempit atur kita wis ulun tampa kanthi trawaca. Kita ora kleru menawa nyuwun Sekar Pudhak Tunjung Biru marang jeneng ulun awit ya ana alang-alang kumitir kene papane kembang mau kulup. Lan wis titiwancine kembang mau linggar saka wasta ulun. Tampan ana ulun ora ora nggone masrahake kulup. Jangan
ngaturaken gunging panuwun pukulun. Iya, kula Lesmana tiba sepadha-padha. Sakwise sira sembada ngregem kembang pudak tunjung biru, kita aja pegat ing pengati-ati Ngger Lesmana. Ngestakaken dawuh pukulun rening sampun kasembadan panyuwun kula. Keparenga kula nyuwun pamit badhe wangsul wonten Pancawati. Ya Lesmana, ulun nyangoni Raharja. Dewa-dewa sudata marang suring prang ngudani arum-arum ngendan wing awiyat ing danan jaya lan tetuka kang sowan ana parigawe apa dene sira marak ana panjenengan ulun bukulun dosa menapa ingkang kula sandhang menawi kula nglairaken isining manah kawula jernyatanipun paduka hyang padha wenang sampun nyumurupi ancas kula ulup Janaka nadyan kita ora matur ulun wis mangerteni ulun paring dawuh mangkono mau mung kanggo pambukaning kandha Harjuna kita sowan marang ulun bakal nyuwun tumedhak ing Sekar Pudak Tunjung Biru minangka cihna mboyong marang Semar Badranaya nanging kawruhanana kulup Sekar Pudak Tunjung Biru wis ulun paringake marang Lesmana Widagda utusan saka Praja Pancawati. Waduh bukulun Rumaos lingsem Janaka nyawang sorot ing Basanta menawi kula wangsul dereng mundi Sekar Pudak Tunjung Biru. Janaka, hayu mopo rasamu? Kalamunta Sekar Pudak Tunjung Biru bisa uwal saka astaning Lesmana, ndak kira ora kurang jalaran nyuwun pangestu liwata tepining lepen tempuran kang bening banyune. Supaya kasembadan sediamu he Janaka. Gumaling si cinceng kuling jakune kurok rame amalungi mertandane mancine wos gagah tenjang tentang panjerina mencorong lir mangajab ing projen ayo tumandang makarya gumaling si cinceng kuling jakune kurok rame amalungi mertandane wancine wos gagah tenjang lintang panjerina mencorong lir mangajab ing projen ayo tumandang makarya mundur palarasan sang pekik dupi mundi mastuti dawa sang resi apa bener jeneng sira kang jeneng Lesmana Widagda pancen bener kowe sapa panengah Pandhawa Satya Madukara saka negara Ngamarta Raden Janaka ya Harjuna kang dadi kekasihku
Sumedya laku ngendhek marang lakuku. Kembang Sekar Pudak Tunjung Biru bakal tak jaluk minangka mboyong Kakang Semar. Yen ora mbok wulungke bakal tak rudha paripeksa. Weh ladalah. Murang tata. Bagus rupamu. Ning jebule kowe arep mbegal daraku. Parat. Iki musuh lawas. Kowe uga arep mboyong Kyai Semar Badranaya. Lakon mboyong Kyai Semar Badranaya wis bisa nglangkai bangkine Anoman. Pejak pirang dina tak ladeni musuh Satru Pinggondari Gatotkaca. Ayo, tandingono iki mantan Gembong Senopati Suwilagiri. Galong pecah dasmu. Wah,